Pak, no. Apa sampai gitu? Karep bacaan sapene makna dekat wirangan teknokan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya Allah. Maket aku piye, Dik? Ngeteri bacaan brokan sapene mana? Oh. Seruan. Satu ning ndi, Dik? Gua mau ki metu golek pakan apa-apa ngono kok. Walah, ya wis ngene, Dik ya. Seruan, Mbak. Anu, Dik. Yo. Ket aku. Oh, malah. Wong. Bacaan apa? Ulut anak anu niki doke gundung barang tanggung renek renek masih belum bude enak kancaan kandang Sip. Nak, kok makan sekarang lagi mending iki mau bagong. Ini kan heran terus wedhus. Kok iki kan mending kok. Meneng-meneng. Mendingan nek makan. Pak. Apa sampe iki kok ning jero ngono iki? iki lho, Ton. Napa? Cek iki lho, anu lho. Apa toh? Enak luwak iki lho, Kok ning Ton. jero longan ki nyapa? Enak luwak. Lah nyapa kok nganu nih? Nyokot iku iki. Masa-masa kok lali. Iso nyokot apa lagi iki? Anu, apa? Ngomongi anu ki mau lho, anu blokoan enek luwak nang kono tak oyak rene. Lah nyapa iki digawani? Ya jenenge wong spontan to, nek jenenge wong iki spontan ki gak perlu serah mikir. Ora mikir lah nyapa dicokot barang. Yo tak cekel yo remuk iki wong iki enek. Yo ora garek ngene iso dadak. Ora. Luwake mlayu rene, dadi ki tak cokot karo nyekul kok. Lah iki lho Ton, taine mrindel-mrindel ki lho. Tai luwak lho Ton iki. Ayo wak opo pitik iki. Tunggu tai luwak. Kok kono ki mlayu ngono Ton. Aku lho ngalek kaget. Oh iya. Ya Allah kok tangga ki lho, sapine mana kowe brokoan iki. Lah terus aku metu arep tak sik kok. Gledek opo? Gledek. Buaya lho Ton. Aku ya metu wah kok. Wah iki luwak. Malah opo iya? Lah endi butine saiki? Ya wis ngono. Yo nek luwak iki yo enek kudune ndi? Lawang kae lho Ton, tembus rono mlayu. Gara-gara kowe mau paling. So aku neh lho. Wis iki gorono iki kanu iki. Ya gorono sih aku arep makan wedhus. Yo. Wis nek wedhus makan iki. Tak gorono lagi. Wah, ya Mas nganu ki klupe kuwi Iya. buka kowe enak kuwi. Ya ora lon. Karo ndoke nganu kuwi. Iya. Ndoke glundung iku tak mangan aku kuwi. Ya. Jur. Terus moro-moro kemana wong iki to hati. Jembleng aku karo. Lagi wong nek poso iki dasare ora oleh kali yo. Terus sing poso galang. Manik tempat. Mul. Kaget. Untung aku teralasan ngus. Cur. Tak terus ngelah posoku.